Robbal baraya astaghfiru minal khotaya rabbi sidni ilan nafiat wa wafi hadi amalan salihah ya Rasulullah salamun alaikum. Ya Rabbi asani wa tansi al-fadayati rondal alami. Yuk, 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 gak kena merek-merek gede ya. Rades Bapak Sukirut larasiran kelawan muji marang bangi. Ayo rakna perayaan, rakna perayaan Sukirut. Satu lo
ira ngerti nek sing dadi kedruwo niki Kiman Raharjo apa piye. Surat tadi ngopo ya. Tapi suara kuntek ya panjang. Ya. Rumbuk-rumbuk dadung ngawuk kalau di osendeng redes sak lanjane. Salah. Ing bener piye deh sak balane. Bila dalah. Kowe ape nglumpukno paguyuban seni barong sami mulya jaya iki apa ora blonjo dhisik. Gampang blonjo ditanggung Pak Wong. Bile nek desa kae ya disengguyung wong sak desa. Ya nek bola iku. Lah iki momene proklamasi kemerdekaan RI yang ke-72. Tahu enggak lo? Jadi ini beban di bebankan kepada bapak kami tuwa. Yus piye karmu? Terus. Ngono. Ya. Sing bener piye mau, Den? Sakbalane. Sakbalane, ya. Apa kae rantak-rantak saka kiduletan? Kang kena diarani kuda turangga. Kuda jaran turangga tumpakan. Sing numpai bocah ayu-ayu akembarat. Ayu rupane kanggo busanane berbudi kewanenane. Apa sing diagem? Sumbing gasauling kula anigara dodot simbar dodot. Apa pengageme cemethi kembang gula. Ora dodol wo, Pak Wo iku ora duwe kembang gula. Gula dalah sidet kembang gondo. Kembang gondo. Iki mau kes ngombe wedang karo durung? Urung ancen. Layak suarane dialange serak. Salam. Mula ya wo ya nyodok ya. Siap piye? Kabeh iku mau kudu dipersiapno sing kanthi tenanan. Ora kena dinggo gawe-gawean. Acara jujakan. Ngajak arak-arakan. Dadi pemaine biayaan gandul-gandulan ana sing main nang etan, ana sing nang tanah lapak. Mula wo, job ning genen iki mau tak urungno gara-gara kene ana rak-rakan wo. Ketuane didenda 300 perkara panjer 150. Ngerti kowe? Andene wong kulon ya siap kabeh ngono lho, Bu. Lah ya alhamdulillah. Ya. Kabeh masyarakat Kedung Krikil padha mangayu bagya. Derekno paguyuban seni barong sami mulya jaya. Mula acara iki kudu bisa kanggo tupa telodo. Aja taun iki tok, besok sak bisa-bisa semangat maneh. Termasuk ketuane Mas Tarwan, aku matur nuwun karo Mas Tarwan sing iso njunjung kerumatane desa Dukuh Dungkrikil kene ya desa Balongrejo. Kula najan mau gratul-gratul nang wis tak nggep pinter wong aku dhewe iki ya lagi belajaran. Nduk, piye? Iya, tak tutukne ya, Nduk ya. Ya, tutukno. Apa pengageme cemeti kembang gondo. Rak ngono. Apa kasiate? Tak sebelake gunung bakal jugluk. Tak sebelake segara bakal asat. Tak sebelake wacike jarane mlayune kaya gabah diteri. Lah nek di sebelakna sing dene? Dasa muka raja ngalengka. Ayo ta padha suka-suka. Adururut. Oh,
iki piye lah opo. Iya, Den, iya. Mendiak mendek. Iya, Den. Jarane gaul-gaul. Ketoke jarane gaul kabeh ngono mulane. Gaul Den mulane awakku mati kuri perkara jaranku. Iya, jaran anggere wis mulai gaul ya ngono ku. Ngene iki nek tak jawab aku nek galengan aku ya kecincuk-cincuk lho, Den. Salah paling dislentak iki. Nanging kok nek ndur panggung kok sikilku iso jejeg. Ewane iku apa? Ewane awak jaran perawan, Den. Tengke ilang. Dikenal nopo ora iki? Ya kenal nopo sik, Bu. Iya tak kenal nih, tak golek nih sing cilik dhewe. Iki. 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 Iya. Ya sadhe aku nek ora dadi gendruwo tak atembe angin iki aku iso tembe kiku kiku. Tak sayangi dia. Sikile ana pola pelune tak cobleke. Waduh. Ala ya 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 radio wedi kok iso ngene. Eh Pak Bu kula tepangaken menika ingkang asma Endah Sapitri. Hari mriki piyambak Pak Bu. Endah Sapitri. Nami jaranan gogol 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 gogol. Kaklane cilik meh. Nah iki. Cilik nguri dhewe. Lah ya. Iki saja cililah kuala iki to iki jalo apa ndo jalo apa jalo ngombe we iki apa untune ape coplok den benakno eh menika ingkang asma Atin nggih. Iya, Atin nami jaranan. Ipit lah, naja. Ipit Pak Bu ge. Aku dene iki ngarepku iki ya lah, iki ponak aku dhewe iki. Nah, ponak aku, halo sayang. Sayang Siti Anduk, sayang Siti Nduk. Lah. Siti Nduk. Lah. Wong tak buhalang kok kene lho. Kowe ngepengin wong. Bu. Bapak menika ingkang asma Sela, ponakan kula piyambak. Nami jaranan Tukul, Tukul, Tukul. Nek jadi niku aja mengarep, Pak. Lah. Ya, kul tak kulek aneh neh, bisa jilek neh, gede-gede gurih. Lah, menikah ingkang asma Dewi Mustawati, putune Pak Pandi ibu, Dewi Mustawati bapak ayo melui, gue sing dadi. Kalau bu, Dewi Mustawati nami jaranan semi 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 semi. Kalau ambung aduk, ambune sekerja dasar. Ya, saya sing gede-gede loro. Lah iki yo putuku, iki putuku wijang iki. Ra apa-apa tepis. Oh, menika ingkang asma Anita. Ora njuk ambung. Kak isin aku. Suantep jarane aku sikil nguria. Kenami jaranan. Rebyuk, rebyuk, rebyuk.
arep dhewe. Lah, lah wong tukang ngambung ijarane. Anjake ra ngingetno gendrone cah. Ya. Nah. Menika ingkang asma Nur Laila. Ah. Nur La E La. Nami jaranan. Gogol tuh kok gogol kandiane temok lah iya iya temok nggih asma temok Pak Bu nggih niki biasane wonten unggul nggih elok karnaval awake kesel ora iso melu jel sawira nggih sampun ditepangaken nduk pripun jarane dipelayono nduk iya jarane gaul-gaul Pak. Oh iya, mbok kei anu ya Nduk ya. Iya. Paringi cewek gaul. Cewek gaul ya Nduk. Iya Pak. Iya nek iki jarang gaul ya Nduk ya. Iya. Iya ayo Nduk dilanjut Nduk. Gendrone tabrak iki, Nduk. Ayo.
Yo, kakak, yo, aku bakal.
sampun kabiyarsa tuang ngarsa panjenengan sedaya. Nggih menika tari jaranan